pagi Mas Dah. Masih semangat. Masih. Rodok nyantai aja. Mak pagi Rek Mega. Pagi juga Mas. Iya mau nangis bareng. Lah mak teratap ki lali sih. Lali nek ulang tahun. Ya aku sesuk tak etok-etok lali nek. BTW happy birthday ya. Eh makasih. Selamat ulang tahun ya. Makasih Mbak. Pokoke mangayu bahagia. Mangayu bahagia. Semoga apa yang kamu semogakan tersemogakan. Amin. Kuwi donga paling simpel kuwi wis mencakup semua doa. Iya. Eh napa niki? Ninggal katres nang. Mau jere sarung jagung. Ayo sakarepmu. Ya wis ninggal katres. Kok yo ngengkel lindan. Ya ora, maksude kan ana panuwunan apa pamundutan. Mau yo ana sarung jagung, iki yo ana ninggal katres. Oh, walah ya wis manut. Wis ora endi apa iki gandeng wis kebacut ngadeg wong loro. Heeh. Iki jenengan sarung jagung iki ninggal katres nang. Jek kepiye? Ayo kono kae yo go nembangnya bareng. Balungannya didom. Nyeparo-nyeparo. Ya. Sorot lintang kanggo madhep tetesonya matya ratri lumrang kandhaning apa pita karang jiwaning kutyaniro sang
wit swara ambruang nang lera swarane matu pronto manungso sarine sing dalu jroning ratri dereng wonten ing kang carita amung sang Hyang Pratangga Pati njedhul saking brang wetan kang migo sarta gunung-gunung marandir kang bisa merbawani jagat raya dupi tata sing kamantian diwasane no mau kawusus mancine mus ngancik goro-goro sukra mangkara tumpak mento tete tete karo pasomo cita anggara rakata Buddha Mahesara Spati mintuna apa to kang dadi petandhari kang goro-goro nalika semana mung kinarya ngrumati wijelar patpana kawan Kilora Semar Badrana kadhaharaken sanggyaning para putra medal tlatah ngeksi kanda Thank you.
Matur sembah nuwun, masih bersama Jatilan Turongo Mudoh Muntering Yoga renek sing serius angger yahene tonek sing ngempul kae angger yahene ku kipas kipas langgeh ture sing bonang ya ngono ae ngincer ngincer oh nggih mengke kula caosi 150 pisan-pisan kudu gelem kudu gelem pecat arep dipecat diancem eh matur sembah nuwun dalu punika wonten ing acara temu trah Mbah Wangsa Ikrama ingkang mapan wonten ing dusun Banyu Kendhil RT 3 RW 6 kalurahan Bendung matur sembah nuwun Semen Gunung Kidul dalu niki ugi kinantenan
artis ibu kota saking kelurahan Bendung dari pun Mbak Niken dua. Mahe amila nikah nderek mangayu bagyo tuwin jurung pamuji mugi-mugi terah mbah wangsa ikrama sak sampuripun ngawontenaken temu kangen rioni miwah halal bihalal mugi-mugi tansah manggih wilujeng rahayu nering sambikala dipun tebyaken saking rubeda dipun caketaken teng rupada. Matur sembah nuwun. Kadep turun enang dek. Kayak mangun jok rien. Yes, ye yeah, matur sembah nuwun. Pokoknya ya ini suara arep nganggo serius-seriusan. Seriusnya wis mau esok, mau sore. Nek wis esuk-esukan kuwi ora ana sing serius. Nggih, matur nuwun. Kula nyuwun napa niku? Kirangan. Oh ya. Kula nyuwun gunganipun Bu pojok dhewe oh Bu Lia. Gunganipun kutut manggung. Pelok barang. Yo kagem pambuka pagi-pagi. Bar iki kek gayeng-gayeng seneng-seneng. Rupian-rupian. Sesuk ngapa? Biasane. Ah, mangga Bu. Nenana. Mangga. Wangi. Patute ya dinggo sing makmatan ngene-ngene iki. Mangga. Pakan no. Oh,
matur nuwun. Iye cangkeme, cangkeme dhewe aku ki los nek ngono ki ngene iki. Ora ana tendensial apa-apa. Ceng wae nek aku ora tak nggo susah. Ha iya. Kok ngendi wae iki? Ah saka kono. Iya. Kono ngendi? Saka jero legi. Ha iya. Angger tere. Ha iya. Alhamdulillah ibu-ibu sedaya sampun nampi segobok. Mugi berkah lan marek kuwi. Pokoke jan ngelendhi. Ha iya. Ku mau malah urung ngendhaki kahanan nggon transit. Lawe apa wae, wah aku mau krungune kaya enak-enak. Iya. Gendeng aku saka ngomah ki wis tak wareke ya, aku kewareken tekan kene malah krasa ngizing. Dadi ya ora iso madang. Ha iya. Matrun, dalun iki kanthi adicara nggih menika tak ngupil temu trah wangsa ikrama. Alhamdulillah tansah manunggal, kempal manunggal dados tunggal satrah ya reng. Ha iya. Muga-muga ya ngraketke pas duluran tenan Inggris ngene iki ben sasi nganakake reoni keluarga besar. Yakin ora ana sing selak nek arep diutangi. Ha iya. Mulane kuwi. Ora apa-apa. Wah. Kok ngono. Ha mulane kuwi. Ki mau wis ngaturke sing celasit. Iya. Ayo ngaturke lelagon-lagon sing seru-seru. Iya, seru-seru kuwi. Ana gubuk asmara. Terus ana apa iki? Ninggal katresnan. Ana rujak jeruk. Iya. Terus ana apa iki? Sarung jagung ana podang kuning barang. Ah. Perahu layar wis mau iki dheweke. Iya. Terus saking Pak Rudi nyuwun tembang manis e, siap. Iki ana ninggal katresnan. Iya. Dhisikke wae. Iya. Ya jodoh kepiye-kepiye cah, karang bladekan iki tak gawe santai wae. Ora ngongso-ngongso. Lah iya. Langke ngono iki. Ana Mbak Saras karo Dik Mega. Oh iya. Sepati Mas, kanca-kanca. Iya. Dora wis kaya jadrilan wis minjal-minjal barang kendrani pagi Mbak Saras selamat pagi Mas Dah masih semangat masih padha nyante aja mak pagi Rek Mega pagi juga Mas piye mawok nangis barang lah mak teratap ki lali sih lali nek ulang tahun. Ya aku sesuk tak etok-etok lali nek. BTW happy birthday ya. Eh makasih. Selamat ulang tahun ya. Makasih, Mbak. Pokoke mangayu bahagia. Mangayu bahagia. Semoga apa yang kamu semogakan tersemogakan. Amin. Kuwi donga paling simpel kuwi wis mencakup semua doa. Iya. Celok Bapak. Pripun, Pak? Anje, Pak Haji lo kita menika anggota Mas Daga Lovers nembe gerah peningal mugi-mugi digangsaraken enggal operasi ya Pak enggal jenengan pokoke Mbak enggal saras saras langi dre amin mulane iki saras terus lah iya iya kuat saras iman teguh absen nggih napa niki ninggal katresnan mau jere sarung jagung
Ayo sakarepmu. Ya wis ninggalkan. Kok yo ngengkeli lenda. Ya ora mesti kan ana panuwunan apa pamundutan yo. Ya ana sarung jagung iki yo ana ninggalkan terus. Oh alah ya wis manut. Wis arek ndi apa iki gandeng wis kebacut ngadeg wong loro. Heeh. Iki jenengan sarung jagung iki ninggalkan terus. Jek kepiye? Ayo kono ke yo go nembange bareng. Balungannya di dom, nyeparo. Iya. Ar apa iki? Ninggal jare. Oh iya. Allah. Ayo Mbak Mega. Ayo kopral.
cepat kepada gimbal gerak. Anggrek nyadol sithik nek dihormati. Aiyah. Pahlawan. Aja ngasih digawe bad mood. Bangga tri. Aiyah mulane kuwi. Anu merta. Anu bis. Ayes. Wah, karang ya. Pancen, pancen ya. Iya. Ana sarung gajah duduk. Sarung jagung kok sarung gajah duduk. Heeh. Ben di paning kina, pinangkani karo Mbak Anggul. Iya. Sarung jagung, sarung, sarung jagung. Ngono kae ta. Sarung jagung dan seterusnya ngubengi kutha Surabaya. Kayak kelinci ucul. Ora apa-apa, kelinci disarungi. Oh iya. Sarung. Kelinci sarungan. Lah iya. Nggih ngaten to. Iya. Langit tre. Iya. Ngelek karsin ndelok film. Ya ya, monggo bagi langsung lawan.
iki ngrusak irama. Ayo ben. Macas. Kimbol ngeweh. Iki. Ayo sana. Sana loro. Pedang kuning karo gubuk asmara. Iya. Kebiasane sing sok turut nggubuk iki antara Mbak Yoga karo Masmo. Ae kok Masmo. Karo Mbak Pia. Ayo wis di antara dua itu siapa sing kan pinangkane? Wah iya. Ana Mbak Yoga, iya. Langsung wae iki gandeng mung gara-gara iki mung kari apa perlune. Wah iya. Wak war dikucing via nek seneng gak omong. Rasan-rasan wae ngene lho. Ha iya. Mulane iku iki. Monggo Mas Kimpul blok tak. Monggo Mbak Yoga. Jumena. Okay, yo.
mesti keberanian. Terwon. Jane sena siji meneh. Ya ning wektune iki wis jam 2:30 punjul 09. Siji neh kuwi. Udang kuning wis. Ya. Sok tanggal 1. Wah ya siap. He angin amit mit mile.